ora biasa. Nah iya, yo kan awakmu kan urung dhewe. Kula to, Pak. Yo no. Kula nggih to. Oh iya. Kadang kula mboten mikir. Wes pokoke sak uni-unimu aku percaya apik. Sikil nano nano. Apa kuwi? Sikil nano nano. Keduren. Nano. Sikil nano nano. Ting-tingane, Pak. Sikil nano nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya, sikil putih mlunyus ngene kok iya ireng. Ika keselen Pak ceritane, keselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih. Bapak seminggu yo ora lunga kae. Berarti saya ning omah. Ai. Cok. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Ireng ya, Pak? Lah kek mau piro? Kok hitung ora? 50-an nih. 400. Terus 5.000 nih 3 berarti 6. 5.000 nih paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi diratakne. Iya Pak, disyukuri Pak. Ah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono kok. Iya kan? Panas hutan panas aling-aling tapi gunung Suara suling ngetan bali ulon masuk manggalipun tapi belum aku mas.